iki lho, wong lanang kok betah nang omah. Golek duit abote koyo ngene. Wong wedok nang omah dolan HP chat-chat kok TV. Bener. Pola yang golek duit ngene iki. Wah. Angel. Kayu tapi itu garing-garing. Wayahe kirim. Kayu iki sak bongkoki. Cocok nih, taran sih. Wis cocok. Tarak sini pedas iki tak terus dhisik. Lek duit. Kat. Arek sis. Budal. Iya, Pak. Ayo panas. Ceperan sepi. Gak ojek sir anu penak iki cocok. Wong lanang kok betah nang omah. Golek duit abote koyo ngene. Wong wedok nang omah dolan HP chat-chat kok TV. Bener. Pola yang golek duit ngene iki. Wah. Angel. Tak rewangi golek kayu. Wis mulai tak rewangi ngojek barang iki lho. Ngono cek seneni ae aku nang omah. Wah. Iya lah. Wis iki enak karo layah-layah. Awak kesel nang omah gawe kopi bojoku. Pai. Nek wong kan dene sing bisnis buka ojek iki. Masuk iki. Ojek pengkolan. Ben tambah pemasukan, kena gawe ngopi. Tarik sis. Ongko. Wes golek pasang banner komedi banner kena gawe pasang ngopi. Wes iki banner wis tak pasang. Ojek tukang pangkolan. Wes Pak Jiro panasan tak yuk mesin anu. Engko kok panasan rewel Pak Jiro iki. Pak Jiro ngarang ya. Antar kota dalam bau PC los. Wis tak pakai rapi paciruku. Muga-muga oleh orderan. Wong Klaten bakare panen. Piye toki? Isuk direwangi bako kayu. Awan tak rewangi ngojek. Apa ngerti rezekiku ngojek rame. Iya wah. Piye awak polahe koyo ngene ndas sikil ndas pengorbanan aku kurang piye nah panas sih kok yo ngene to yo ajur Serap. Yang memang payment berapa? Kayak nanya apa? Kayaknya mapak mereka ada dari. Nah, terus? Cuk yang mana lah teko-teko. Kayak nanya apa? Panas
kok Pajero, Bos. Awake dhewe. Piro? Yo, awake kamu dhewe. Alah, ikhlas lah ya, buat kami aku malah. Mah aku nerong mulai. Kira kowe tawarin oleh iki. Murah itu. Antar kota dalam profesi apa mau? Ojo di paling itu. Tak ngopo ya. Malah ngawur. Wah, masih yo kunci. Duh, itu mana sama itu. Boleh kok sama. Alah nimpal corona itu mah. Jadi kalau ada corona nimpalane satu nih. Berapa kali? Masuk. Kan jalur bilang kok mah. Anak jalan kok. Ini bilang kok. Es sama. Aktif selamatan. Kalau kurang, Boleh kurang-kurang wes. Nama dulu ya. saya sudah. Piro? Ini tolong aku bukan jai. Tak kuncen yo 5.000. Nek 3.000 kok kuncen. Nek 2.000 beda kayak gini awak dhewe masuk bareng rono. Kenyang. Wong lagi. Bukannya kayak ngejorong bayaran 20.000 teko mau tego. Wah. Lihatnya. Mangewu teko omah melu dadi. 5.000 iki. Ayo dan goncang nanti tak nih. Wes entar nang kene sih. Nek 5.000. Entar nang kene sih. Berapa nih di? Ya entar nang kene sih. Ya, Aku juga keselamatan kerja. Nang kene sih. harus mulai kalau nunggu neng kene. Karepe pengen penak njaluk gratis. Mbak pendoso kae. Pikul wong akeh penak. Ngono kok njaluk gratis penak. Iku Mbak Niki ae sarmo wis seneng. Pak ini 5.000 ya. Sarmo wis seneng. Sarmo, Berapa nih di jalan kata aku mah gue gede kan. Kelaknya. 5.000 njaluk apik wis ae wis koma sepenting. Pasti Pak Kuno. Yo yo. Nah, 5.000 njaluk penak. Bongkoan. Gua nagen bongkong Pak gede kan. Ya wis gelem ora iki ayo. Wes mangkat. Iki arep begawa bacon diasmu. Iki antusias nenek begal. Iki dodok nih di. Sembarang turu kena, jengking kena, murep kena sak senengmu iki. Full AC iki. Anjir kok iki jenenge Pak. Iki sepenting kok omah, penting awakmu iku. Teko gon, dadi bakal jusur mamu ado. Ayo. Yo. 5.000 njaluk penak. Gratis kae numpak pendoso kae. Kira bokul. Bongkoan prank iki. Urus Kang Idul. Kowe iki kan iki. Tane no. Oke. Hei. Kok ana delane? Oh, tanah dijual kok. Parkirnya kok mau kan ki, Bos. Wes parkir rapi, oke rasane. Nah, ya. Enak tuh. Saya mulai ada gawe. Numpak Cina ya? Ya. Oke, wes Men, kasar mau. bye men. Men. Tadi. Itu nih, ini punya nih. Men. Men. Yang dia emang. Wah. Ada gawe 3 lutu. Iya. Hah?